didukung lah channel kelo lho mak ngene iki lho cegeh kuwi wis akhir-akhir kopek ngene iki lho. Ayo iwak apa geng? Betok geng. Walah betok geng. Lah ya tuh angel kaya embu tiba ternyata ikan betok geng. Ikan betok ini segini ini wis gede lho. Ini wis termasuk wisan. Oh, masuk betok geng, betok cuk, betok cuk. Oke, saudara pendengar, kita dengarkan ocehan dan perbincangan kita di area pemancingan yang baru geng. Ini area tempat baru gunanya kita gaskan jolali umpan tanpa balung tanpa ori. Salam satu teke iwak ya kayak lembut tapi iwak apa ora kita cemplungkan saja langsung. Langsung kenduk ya pejan. Dengan ini jiwa pemancing kurang meronta-ronta roh kayak mbul elek delok ndak kowe ora dhewe balange ngono kae. Langsung geng selem ya. Iwak koyo ngono masalah. Cabeke iki delok geng. Cabeke iki delok. Akhirnya sing nguntal pakan tanpa balung tanpa riku ae. Padahal iso merangsang umpane. Loh, entek geng. Oh, pedas. Kita kasih umpan lagi sama dia. Kita kasih umpan yang lebih neloler. Neloler. Jalin delok iki iwak opo jan iki. Gua nasmen. La. Langsung loh. La. Ini ora meronta-ronta jiwamu. Nek kowe pemancing cemplung nih blung langsung gentik-gentik ngono ya. Jiwa pemancing iki pokoknya meronta-ronta. Pengen kewalasan. Tenanan iki pokoknya. Tuh, itu cudul ini. Tuk nengah geng. Iwak enggone nang tengah manggon. Iwak manggon nang tengah. Ngomong dik Kumipit lho. Tak sentek lho kowe. Aduh. Masalah entek nih, geng. Langsung ngegas nih, umpan anyar nih. Aduh. Yo, langsung. Udah pakai lama lagi. Wah, undang lek slep. Asa kesuwen. Ndak pamalih. Ndi umpan ngambel ku. Iwak ngiyup apa nyandi. Wak ya kayak jenis lembut. Kene geng jodong jrusing. Jodoh kadoan deh. Kene terus tak-dakan gini. Kene wis nek trahene kenduk-kenduk ngono gelem kan. Nek cabek iki akeh lho wis kenduk-kenduk logong ngintik lho nyanti iki. Jian pokoknya merangsang dengan iwak. Oh, aduh pedes. Tekne geng. Saya jajal kayak umpan cilik geng. Iwak mendil iki coba. Nek kena bentang dilep. Oh, tempatnya tergacor lho. Langsung cemplung nih langsung nyut nih. Iki iwak opo ngono tapi rung dong lho langsung to. Langsung guys, langsung ku nyandi guys. Sentek ya geng yo. Kesuwen iki. Lho, alah. Cuplok geng. Cuplok. Tetes lagi geng. Asal nengah-nengah pinggirannya. Wis. Langsung selap. Mesen tak makan ini. Bisa geng. Cemplung akan lagi. Iya, pokoknya merajalela guys. Pokoknya tenan marem mana luka boleh bentuk wis langsung ngibrit aja. Wis. Setuk alah. Isi nepakan nih geng. Cemplungkan lagi. Cek sak umil ada pakan nih. Wis pokoknya rasa nunggu suwen. Plangplungnya pokoknya. Rasa nunggu lama-lama. Pokok pakan isi sama sak nil ngono tak apa-apa. Nanti plangplung nih ae. Nanti ke rumah guys.
Bahkan sandal ya gelem mangan nih. Pada peruntus-peruntusnya akeh. Dendeliknya liwak. Kenduk lemak slem. Mau deh pakan saya deh geng. Untuk nih saya lo peruntus wi. Berbuih wi wak. Apa wi? Sontek pakan geng. Sambil geng. Cemplong kena. Pengen tekne sik. Lho, peruntus. Jenisnya kaya iwak nila, geng. Meruntus iki kaya iwak nila. Nek ini meruntus. Lontek langsung kan masalah. Paskan lagi umpan selanjutnya. Gini, geng. Ya pas to, karena mancing gini jiwa pemancing ini merontar-rontar Gempol cemplungnya langsung kentuk-kentuk, langsung disambut dengan antusias para ikan ini. Peruntus ngintik ya. Ngintik nyanti. Pedel ndo ya dhewe capek ya yang oleh. Jian koyo bayu. Iwak wis peladu, geng. Peladu geng iwak geng. Masalah. Tapi kok ana sing mangan umpanku. Lho wis pudel jan. Langsung pokoknya. Nah, nek jiwa pemancing itu meronta-ronta nih kan. Terus sing panganan kaya ngene iki, la kaya ora dhewe langsung cemplung liblung langsung bentuk mak cetak. Aduh. Cemplung neh lho. Pokoke iwake. Jam berapa Bi? Turun Bi dia orang Bi? Kau tadi bilang kan dia orang jam berapa turun? Oh. Iya kah? Oke. Oke, jiwa pemancing nek ronggon kene nih wis. Meronta-ronta kok delok dhewe wae. Cemplung liblungnya pokoknya langsung bentuk pokoknya. Tidak pakai nunggu lama. Jane wae pokoknya sadu. Delok to wis capek ngene. Terus tengah glebung. Iki nek keleman kuwi gelem mangan ora ya. Nek keleman iki biasanya angel, geng. Masalahnya apa banyune bening. Langsung pelempus di pangan. Ya mau kenduk-kenduk ning kono. Tapi ora gelem ngelak. Mau didilat. Didilat tok. Tuh. Kita hajar, kita gaskan bawa cemplung terus. Lupo iwak cilik lah nyandol, iwak gede nyandol. Yo head santel head, tiger jenenge kepet, anak sapi jenenge pedet. Ayo ndang melet mak selet, tak selet nih cok delep nih cok, langsung dilep cok. Beh menang main kita dan
ndang lep ngono iki nyokoke dadak kesuwen mentok entek nek bakane jan wedhus. Langsung cemplung blung langsung diuntal ya cengoke ra kenyandel. Begok-begok. Cepet iki lho akeh mbiang dewae. Udah nyandi. Langsung prempus-prempus. Langsung disambut. Iki lek isu iki garang jenenge isu ngono iki jenenge. Asline. Ini apa iwak udah sarapan. Ya ini iki cuaca wis rada panas ini. Ada gelem mangan nih. Mangan tapi wis lu ngono kaya mak selem ngono kaya apa iki lho. Tenan. Selem nang iki pakane wis pudel ngono iki. Untune sangar-sangar. Tapi intine wong mancing ya, intine wong mancing asin iki ora kok golek iwak. Kebanyakan wong-wong iki ora kok golek iwak. Golek iwak iki wis digantung rezekine. Bonus nek oleh iwak. Asline wong iki ngerti kambangane, nyekel walesan. Asline wong kakean masalah wong mancing iki. Percaya ora percaya kowe? Kok iso? Ya iso. Wong nek ndiro kampul, kambangan ini kampul ini iki. Roh dipangan iwak centil-centil. Padahal ora munggah iwak ora kena. Tapi demen iki lho ngono kae seneng kaya mbo wisan. Ngono kae. Wis seneng ngono kae. Padahal ya urung tentu iwak iki munggah kena ngono. Tapi seneng wisan. Masalahe apa? Ngono iki lho, masalah iki ra kena ngono kuwi. Masalah iki wis hobi ngono lho. Wong hobi iki angel. Hobi iki ora kok ibrus kudu oleh ngono ora. Masih ora oleh yo ayem wisan. Ini menghilangkan masalah-masalah sing ning omah. Pamane sing diri bojo rada galak-galak iki. Solusine ya iki. Nggo tekek budal. Masih ora ndek dhuwit gitu kumpan, ya alternatif utama ya cacing ngono lho, Geng. Jadi niki alternatif ini dikaken pikiran ngono kuwi. Aken pikiran sing di masalah ning omah harus wedok ngono kuwi. Ro kambangan krempuk-krempuk bentuk-bentuk ngono wis seneng rumah sana jiwa senine ini ya. Wis terobati. Tenan lho ngono kae. Sempune langsung kenduk-kendukne seneng ya, Mbah. Lah kesuwen ngono kae jane. Suwene apa? Kesuwene ndang-randang lag. Ndang lag ya. Ndang sem. Iki wis waktune berang menit iki? 13 menit. Jeni wak iki jen pekok kaya mbuh kowe. Ya tukok nindrin lho biasane iki. Kok iso suwine ram. Alah. Ucul cok. Rompus ya roh ra wae. Aduh, kok jaran. Ngerempus ini. Loh, langsung kenduk-kenduk ngono kan. Seneng kuwi pangan ini. Mancing langsung kenduk-kenduk. Diam men aku. Terasa hobi kuwi terobati. Terbayar sudah. Lah mangke kemuwi tak sentek-sentut ngono. Alah.
Jancuk, jancuk. Kok iso ngono ki piye jan iki? Aja ngono lho. Langsung kita gas nih nih. Kentuk-kentuk aja kemang. Geding aku. Andang selam. Jan kowe merajalela wae. Saking akeh iwak geng. Coba begini ning capek iwak. Si anak ning akeh si anakane, tapi jenenge anakane mesti ning babonane. Babonane ku nek munggah kaya lumayan. Amune walang sangit asu. Endi? Jiwa melong ngono kae cemplungane wis langsung kentuk-kentuk. Jian pokoke. Langsung pluntus ngono langsung njane. Jiwa-jiwa ronta-ronta. Itu omong roh mancing kayak kuwi seling guyu. Guyu karo kowe. Guyu karo wong sing hobine mancing ora iso nyekel walesan karo ndelok kempulan ini. Lah ngono kae seneng kae. Le. Cuk. Alah, dus. Seneng kae mbok. Templone blung langsung dilat. Leh pokoke wis. Hobine kaya mbok. Nyali ning kene urane wae. Wis ngalenggone ya geng ya. Kene sawangan iki tidak ya. Wis tidak merespon iwake pisan. Wis cuacane wis kepanasan geng. Dadi aja meneh kok iwak awake dhewe banyune dhek panas pisan. Dhek do ngiyup-ngiyup kabeh iki. Awake dhewe sing manas sing mancing panasan no. Kita cari tempat yang baru geng. Tempat yang baru dan tempat yang lebih gacor ya. Kita tes. Golek nggon liyane. Piye masuk bra? Oke ya wis ngene. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja lali geng tutul subscribe apa di komen apa di anu ngono kae. Pokoke didukung lah. Channel kelo mak kene iki lho cegeh kuwi wis akhir-akhir kopek ngene iki lho. Ayo iwak apa geng? Betok geng. Walah betok geng. Lah ya tok angel kaya embu, tibake ternyata ikan betok geng. Ikan betok ini segini ini wis gede lho. Ini wis termasuk wisan. Oh, masuk bra, betok geng, betok cowok, betok cowok.